Oh, ngandera. Tinggal ya Petro? Ya nggih engko. Ah. Asu. Tak olesi uripa Tirtanat. Dadak nganggo diolesi barang. Cangkem opo to ya iki kok. Kok tapuki dhewe mangkel. Kok asu. Mangkel ora. Ngopo ngono lho? Wis kinceng iku. Kok titan ana obong dasmu. Tanata, kowe ora mati. Kowe ora mati Tirtanata. Tak olesi uripa Tirtanat. Dadak nganggo diolesi barang. Cangkem opo to ya iki kok. Kok tapuki dhewe mangkel. Gong. Wih. Wis tangi kowe. Wis. Sing ngelingke sapa? Sega. Aku ki nek ngeling tartap. Tratap. Wis Bagong, wis sing wis ora ana ya ora usah di bulan baleni. Iki lagi wae sadar. Ana ditotokne gampang semaput lho. Oh, ngandera. Tinggal ya Petro? Ya nggih engko. Ngomongan didadosaken kawigatosipun para jare-jare. Lajeng becang-ejang Minggu tanggal 17 sedaya kerja bakti ngresiki selokanipun piyambak-piyambak. Awit kagem liwat Ndara Tirtanata. Goblok. Aku warang lagi bar semaput kok nggo alasan terus gah. Ora nganggo dina Minggu barang. Lup. Wis kowe semaput. Wis kowe semaput wae, Gong. Rasa metu aku sengit ta ora. Weh. Ndara Janaka wis surup. Wah, tenan ta. Ora sampean ngono gareng kowe gareng semaput. Ngopo? Ngantil ndas. Pun kula-kulai bantuan pernapasan ya ora tangi-tangi. Nganggo apa? Kompresor. Petro kowe iki wong kanane kaya ngene kok ya iso ngejul lho. Weleh ya ampun. Petro ngopo? Ndara Tirtanata niku kenging panat janggane tugel. Kontal. Mustaka tiba teng ngarepe Begawan Semani. Begawan Semani nangis. Tirtanata, kowe ora mati. Kowe ora mati Tirtanata. Tak olesi uripa Tirtanat. Dadak nganggo diolesi barang. Cangkem opo to ya iki kok. Kok tapuki dhewe mangkel. Kowe iki nek omong senengane ngono iki, wah ayo nun ngampun lho Den, nun ngampun nggih. Ya ora dadi ngopo. Sing tenan piye? Kowe Tirtanata, kowe urip, kowe tak cokoti Trisula ngamuk ah. Glundung. Wonten niku Ndara Gandawardaya. Cep mati. Ndara Gandakusuma mati. Ndara Prabakusuma mati. Ndara Gandawartaya mayang. Ndara Gandung Gandarya ompong. Wong edan iki. Petro nun. Jayadrata kae dumadi saka ari-arine si Werkudara. Nggih. Matura bendaramu kon gecek Gandara Jakpala. Saniki. Iya. Oh, aduh. Lagi sedih niku. Wis to. Sing ngakon aku rasa wedi. Wah nek sedih niku galake wis ora mangkat tak cokro gundulmu. Oh nggih. Sembarangan. Nggih, mangkat saniki. Kula niku ya susah. Ning panjenengan kudu eling sing nyedani Ndara Abimanyu niku sapa? Ndara Jayadrata.
Tara Janaka wis iso nglunasi sumpahe nugel gulune Ndara Jayadrata ning jebul Ndara Jayadrata dereng pecah. Glundhong nyokot Ces Trisula. Panjenengan dipun dhawuhi ngecek pustakanipun Ndara Jayadrata mawi Gadarujakala. Wah. Asul. Mangkel ora. Ngopo ngono lho? Wis kinceng iki. Kula kok biasa, Man. Ra isin. Lah, isin iku nggo melem ilang. Lah masalah mudul waktu temu-temu wis kalah karo Peto kan dadak. Ijen lah madang tenan. Citan. Maju ra kowe. Ngomong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lah terus iki kula bela, cet. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Kok sing kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kula manti balicit. Maju. Kaya ono krupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek aku. Kuping iki mbok sok digunakake ngrukok. Nggih, aku muni Petruk Patenono. Wah, dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kaya noturan krupuk entekno. Oh, langsung Man, kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngeten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Lah terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret Man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa krupuk patang lodong arti entekke dhewe. Ana nggono magawe gelar Irawang. Simbah Patih. Ora pangling iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok ya paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora? Duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo, iki anak-anak Pandhawa mapan ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petruk, nun, Bagong rene. Nggih. Gong, sawu lara weteng itu. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Geragas kok kowe. Ndara Antasena marana arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomongke nek Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Aku yang jelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, yakin. Iki lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara.
Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret e, Gong? Wah, jan ora mriki kemanusiaan. Masa wong loro arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Nggih wong tuwa, bocah semene ngentek-entek susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Pati Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedang, ngono to? Lho, Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap gawe pipa rokok. Udu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki wis do perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genah boyong bapak. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong karang kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Iya, pun cedhak ta? Lho, nek perkara karang kadempel, ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong karang kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar, nek perkara karang kadempel, ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu Gandeng Durantasena pun boten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggao tak ayoni Ndara Kartomarma.
Petruk tangane ngubet. Ayo. Oh, iya. Oh, iya. Biar. Kocok tumbak jebol dadamu warak. Mak ora iso. Hoi. Oh, bendro saentuke. Surtayu Petruk kowe nungkul mboten nungkul nek wis tekaning mati lakon penjangga monggo mati wah wedian mudar kowe mati Ndara Durmagati dacal kepala nyata Pitlu. Kowe lajan dadak gleleng pacamu gembelo cilahmu. Ketemu karo Pengilan Halya Dulmagati. Senopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Oh, masangi blabak. Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kaltomalma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Dulmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa cinga-cingane Ngastina? Lah mega tak kletak cilahmu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kian cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba piye? Nyoba piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Ning nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan jan. Pamel. Gembelo gleleng, ora gembelo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe. Nyo. Modal kowe. Icololo jempolku suwe-suwe nek carane ngene. Celo, drame iki celo wae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutuk dlam. Iki ngeplak wis loro dados-dados. Nah, modal wae. Ya, nyamburi. Wah, mati dening kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja nganggo tangan, nganggo glugue kuwi ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ini tak apuci. Nyamburi apa piye? Nggo gaman. Oke, tunggu nang kene. Aku duwene iki lho, Tru. Wis sakaremu. Iki tau tak nggo ngethok wit kambil 7 sedina ora lampung.
Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Modare. Edian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilenekke meneh padha karo dudut katut ngluthung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane. Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebalang, wah nganggo kampak. Oh clewek. Modal. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telake iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu. Aku lho selawi sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesiwe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nek wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Ya. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Ya. Edian. Ya. Ora apa-apa. Ya to, nek ora percaya. Ya ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean, ketoke kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Oh, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 tahun, Truk. Kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Tititu ijleng. Ora pas. Panjur tititu ijleng. Kenang apa? Male. Ojigel. Petruk. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lure. Uli. Uli. Ula jujul. Ngapusi. Tutu. Petro uli. Ula jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tuthuk ning dheweke niku mboten jujul len nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk len nuthuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. L diganti L. Tetep uli. L diganti L, tetep uli. Ini. Hulu pelek L ngeten. Diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uli. Dengkulmu melocot. Malah cengeng-ngecan lho. Petruk uli. Kok uri? Ngantem cilah kula madhep mriko, adep-adepan karo Petruk. Terus dhewe ngomong kali kula. Dulu mau ganti aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo, tak celenggalakke.
Celenggalake. Sik iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalake. Monggo. Oh, ana tamu. Ola. Lah kok monggo? Nyo. Monggo. Nyo celenggalake. Selenggarake. Betul. Cengal kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane ceng nuthuk dudu Petruk. Bagong, Man. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk ceng kula jling, kula klekalan. Aduh. Bubuk. Dudu. Klekaran. Ha terus Kalah, Man. mundur. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkarane Petruk ki ponokawan kowe ming batur Petruk ki ponokawan kowe ming pangeran pati kok kalah karo batur ki nek karo isin. kula kok biasa, Man. Ora isin. Lah, isin iku nggo melem ilang. Lah masalah mudul waktu temu-temu wis kalah karo Petruk kan dadak. Ijen lah madang tenan. Nan maju ora kowe. Ngomong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenana. Lah terus piye kula cet. Kok gelis? Non, Kok gelis? kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Wis kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kula manti balicit. Maju kok. Kaya ana krupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek aku. Kuping iki mbok sok digunakake ngrukok. Nggih, aku muni Petruk Patenana. Wah, Dengkulmu mlocot. ngerti kula citrangsi kaya turan krupuk entekno. Langsung Man, kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. Wis entek. Pun Ora turah. mboten. Lah terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret Man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong arep dientekke dhewe. Sampeyan ngomong ya lera-lera Petruk dengeran macet ora. Den, Nun. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak klungsu nek edu man. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot ning ora apa-apa kan. Petruk, nggih. Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tak undurke memper. Aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arepa sampeyan gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ngajri kali sampeyan. Ora wedi, mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara. Jotos
Gong. Ora apa-apa. Kada, ayo, banding, jotos, banding, jotos, ciwit, banding, pengkal. Piye? Sing abot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane wae aku iso nandangi gone nek bareng kae lho. Banting ting jotos tos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Kuwi nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karangkadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun. Aku ya ngantem lho, Tru monggo. Pas ondol diel. Ora apa-apa tak antem diel lho. Aku disaut ngene lho. Banding ora toya. Ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep balas ora. Ora kuat kok dadak arep balas ora. Iki karo aku nek ora mlayu ning ngersane Ndarantasena, ora njaluk sak biyantu Ndarantasena, kalah kok. Kono wis gelem bantu Ditangisi. Isi. Apa ya Ade sambat? Apa Ndarantasena arep tegel Karangkadempel dibiyuki Bathang Seta karo Sata Kulawa. Kono wis sing maju kono, wis sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut ya. Setan. Kono mangkat kono. Gus Ndarantasena kedrawasan Den. Ngopo, Kong? Nek sampean boten bantu kalih kula, kalih Petra, Karangkadempel bumi aku Ndara. Ora lagi sak jeke urip iki aku kok weruh kowe nangis. Nek boten kepeksa boten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambemu. Delau tok kon ngopo? Kurawa ngamuk, Sing ngamuk. Ndara Dursasana. Terus aku tok kon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa e? Kowe mau wis goroh karo Kakang Harkaca karo Kakang Turjo. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane. Kok apik? Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa. Ning ra rasa tak perlu nganggo ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karangkadempel mboten ajeng mangbelani. Ora usah dadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu Juga. tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke benerane lambene. Piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan, kowe maju mungsuh Pak Di Dursasana. Aku wis maju. Kalah. Wisan teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampean singane Maide. Ra nyenengke omonge. Yen nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke. Nyenengke tenan sampeanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle lho. Wis tak ewangi, ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Tengri? Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah.
Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nah aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus Ming sukma kuthuk mlabu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak gemon. Moh ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Wis, kowe meneng wae, merem. Nggih. Kok isih melek? Telakuane cupet ya. Hidupe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Dedrusana nek lumrah mesti menang. Serasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis kek ngampet ambegan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Oh. Gong. Wis rampung. Ampun. Wis. Lho, Den. Nanti Tru? ora ngerti. Ilang kok jukan. Manjing ning awakmu sajake. Gus, Apa? pun nang ndero. Wis. Nek panas asine durung kowe, Gus. Leng aku yo. Nyuk dengkulmu. Matke. Nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi. Mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Wut. Tru. Gleleng kowe, Gong. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke. Mesake ora. Urung arep dadi panen kok wis tok totoli. Wedan. Mayit apa, Tru? Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono kok ndak kuwalat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan ro jajare iki paling. Aduh. Oh, bajigur sapitan ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah ndak. Wah, hebat. Wah, padahal sapitan kampung iki. Warna-warna. Jedul ah. Wah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa kowe diantem ya ora ngrasake lara dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel terus. Heeh. Patene ra iso mabur ya iso. Iso mabura mau. Oke, carane Nyewa suwiwi. oh tak plodot. Tak plodot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, aku metu lho. Engko sik kae urung bang, engko bareng metune. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe. Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oh.